Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Putri Ayu Omah Suwung, kiriman dari Sri Adi Harjono. Cerita iki wiwitane prikala aku karo kanca-kanca arep uka-uka utawa jaman saiki ning YouTube kabeh wis padha nglakoni uka-uka. Iku bener mbuh ora ya ora ngerti. Sing wigati hayu padha dijogo dewi-dewi awake. Aja nganti ganggu gawi marang alam liyan utawa gaib. Iki cerita sak benere. Rikala wanci sore jagong ning sak ngarepe omah, aku takon marang Mas Har. Piye Mas Har, sidong lacak misteri omah suwung apa ora? Pitakonku mau sak temene mung dapur tanggapan saka panantangku kanggo mbuktekake kalamun bangsa lelembut kuwi ana. Ora kaya anggone nggegeni teori halusinasi, ilusi utawa delusi. Kang nganggep menawa bangsa lelembut iku mung dapur panduga, sugesti apa dene imajinasi. Daleme Pak Hirman ta? Ya si Dono, butuhku rak nyadarake kowe yen sak temene bangsa lelembut kuwi ana tenan. Uga kalebu titahe kang murbing jagat. Mula ya diarani makhluk gaib. Jalan ora saben wong bisa sumurup kejaba wong sing kebukak mripat batine. Iya. Nganggu golek dino barang. Aku nganti ngucik-ngucik perkara pitung dino. Selasa kliwon apa Jumat kliwon? Mesti jer kliwon iku manggon tengah pancer awak dhewe. Dene Selasa manggon ing lintang Joko Belek, Mars lan Jumat manggon ing lintang Panjerina utawa Venus. Saranane kanthi laku lek-lekan utawa wungon, ujupe nggayuh cahya wungu ultraviolet, ya cahya kawicaksanan. Wih. Tekon jelimet ya Mas Har. Iya, saiki kari kowe saguh apa ora? Walah, aku ki wong sing demen ngadepi tantangan, ujaring wiwit kementus. Layangan kae ora bakal mumbul dhuwur yen ora ngadepi tantangane angin. Kesing kondo malam Selasa kliwon, aku lan wiwit sida lelekan ning daleme Pak Hirman. Mesti wae sadurunge lelekan kudu njaluk idi palelae Pak Harta didhisik. Jalaran daleme Pak Hirman kang disuwungake kuwi pangupakarane dipasrahake marang Pak Harta di adike. Sedeng Pak Hirman pilalah melu putra pambarepe ning Jakarta. Omah gedong magrong-magrong kang ing ana ing jero mung dipadangi lampu remeng-remeng iku pancen datar swasana siji. Letek sawang pating grandul, gek gondone apek gawe napas sesek. Wiwit sengaja tak umbar kareban bebas, tanpa nganggu tak abani kudu tumindak ika iki. Munda aku disengguh dulanan sugesti. Ing jaban omah rawat-rawat keprungu pangeliki cala pita utawa walang angkup. Nongko binarung ngekeki walang kekek kang mahanani wengi malah saya nglangut. Udakara jam 10 mau wiwit ibut nyerapi. Jubin ngarep drisoir karo mites irunge. Sakwise kuwi dheweke terus lungguh epor-epor lendetan drisoir. Ora silolan sedhakep kaya patrape wong semedi. Sauntara kuwi aku golek nggon sing mungguh ing sisih jero lawang utama.
banjur manunggalake cipto, rasa lan karsa nyedot hawa murni saka alam sawigung kanggo masuh rereketing batin. Neng amprih ning kocap barengan cik wayah lingsir wengi mak srebel. Aku mambu sumerbeting gondo parfum alus lumer. Sinane parfum rego larang produk luar negeri. Lebar kuwi bolam panjeran malih kedep nritil ora wis-wis. Bareng lancat katon cat ora ana bleger wewayangan sawijining putri nganggo gaun malam. Putih sumrawang. Mbuh saka ngendi sangkan-sangkane mlaku lengket-lengket nuju kamar jero sisih tengen. Saeka lawang kamar mengo. Suprandene plas putri ayu omah suwung kasebut dadaan ilang kaya kasaput angin. Let sak wetara wiwit ngurupake senter mini. Celorat-celorot nyoroti arah-arahe kamar jero sisih tengen. Terus mbrabat marani lawange. Dak sawang dhewe isih wae nyorotake senter minine menyang jeron kamar. Bareng wis mangkono banjur cekat-ceket marani aku ndang gagi diajak metu. Merpeki paharta dikang janji ngenteni ing bangku teras daleme. Menapa dalem suwung menika dipun tenggo putri ayu lencer kuning, Pak? Pitakoni wiwit adreng kepingin ngerti kayektene. Pak Hartadi ora paring wangsulan, nanging malah mak klenyut tindak mlebu dalem jero mundut album foto lawas. Aku ngraita kira-kira wiwit uga nrenjui sesawangan kaya sing tak weruhi. Apa iki sing diarani halusinasi kolektif kaya pratelane wiwit dek winginane kae? Ambak ngono aku sengengat di lolak-lolok sajak orang ngerti. Coba sampean goleki apa ana foto sing wujudi kaya putri sing sampean weruhi mau. Perintahi Pak Hartadi karo nyorohake album foto lawas. Wiwit agan bukai album ripate nyunteng jinglengi foto-foto sakjroning album nganti alise katon tepung. Mligine tumrap foto wanita ora gandalan wektu dhewe bengok. Menika Pak, nggih menika putri ingkang mlebet kamar mlebet sisih tengen wau. Ning sareng kula tulutuli kanyata jebul mboten wonten piyantunipun, Pak. Pak Hartadi mantuk-mantuk banjur cerita. Putri kuwi peparape Hesti, putrane Pak Herman kang biyane kuliah ning Australia. Kacarita Hesti seneng marang nom-noman budi Australia, nanging rasa senenge mau ora disaruji dening wong tuane. Mula wekasane Hesti pilalah nglalu ngombe racun oleh tuku saka Australia. Krungu cerita mangkono wau sak nalika wiwit terus nggapyuk aku. Diruket kenceng kambi bisik-bisik. Saiki 100% aku percaya Mas, bangsa lelembut kuwi pancen ana tenan. Wusana bareng wis pamit bali ing dalan wiwit tak kandhani. Kalamun putri sing disumurpi ing dalemi Pak Hirman mau klebu bangsa lembut jinis memedi. Kotek ngakeh memedi kuwi panjalmaning ruwi wong mati kang ora sak lumrah nglalu kendhat kacelakaan lan sak piturute. Roh kang isih rumangsa kal iket dening bebandaning urusan donya. Seprene cerita kanggo kowe-kowe kabeh jimatres-jimatres sing ora percaya marang babakan memedi lan liyo-liyane. Salam Jimatres, salam misteri. Au.